Astagfirullahaladzim. Bulane sampean maja mene-mene kang nujune. Ya beli weruh, bokat gak beli jahil, beli sungil, beli angker, beli weruh, sewerna neng siluman metu kabeh. Masya Allah, Rai. Ayo balik maning bae. Wis nok, setane gak wis entok, wis langka. Ayo kakang balik bae bener jadi ucapan yang Siti Armila kang. Ya ngobrol dikit diperagatakan obrolan durung tutup. Kayak kang ngerasa kakang belenak temen bulu kuduk ini kang. Belenak priwet sirane man. Ake temen reliwah nek pengikian. Jare sira suarane apa? Kayaknya majagat pengen udan geluduk munik leker temen gini kang. Sote masih ya gluduk ana larase mah. Orang kena sampean ngomong kayak konon. Astagfirullahaladzim kang. Sampai kaget temen kan bocahku. Satuan apa maning? Ya bener disaleni. Sing mau nega sing mau nih aja mene-mene sampeanku. Ya wis kepala ngetanggung. Nok. Bina bocahku. Gara-gara neng sira. Gara-gara kita. Iya, Ari konon priwen sirane. telengan ning mata neng sira. Bubar tertawuran anak buah kita. Anak buah sirai bubar ketawuran. Iya, Sirane sungguh anak buahku dadi apa? lah sembarangan sira. Pengen weruh Ya, aku kang jejuluk Sanggabuana. oh dadi sangga buana. Iya, Sangga buana anak paran. sedurunge isun jaluk maaf yen tah wis gawe bubar ning anak putu utawa anak buahmu. Enak temen jaluk ampura. Enak temen. Ya setiap anak masalah kudu diselesaikan carane ya maaf-maafan utawa jaluk pangapura ya kan Jawa. Buana. Iya, Aja nganti awakmu numpakaken raga kelawan wujud ning ngadepaning isun. Lamun awakmu nganti ngrasakaken terusik enyah sing ngadepaning isun Pangeran Muhammad Sanggabuana. lah wele sapa sidarane? Isun Pangeran Muhammad. Pangeran Muhammad. Ya. Ya isun Muhammad Arif Muhammad Harib sira. ora salah. Rongokna kabeh sira ya. Tak rongokna. Tolong tinggalaken panggonan aku alas maja ya. Dadi kiyen sing dari alas maja. Ya. Sanggabuana. Senajan awakmu gede oleh nambah isun cilik oleh ngongoti kesempurnaan iwal manusia di dimene taksin nakakan sing bumi prasada. Wah, sombong Pangeran Muhammad. Ayo, harap tidak kenapa? Kita bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar walillahil hamd. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Ya. Rayi buta disempurnakakan dadi yang anak wana loro. Siti Armila,
Kula ibu. Pinter si Rayanok. Omonganmu wangi laksana kembang ros wangi ini. Kungsi bahala pasini basa urang tepung tetep nu mimiti urang geus ngedalkeun janji kembang ros kaya sisi cai nu jadi saksi kan kuring kungsi bebeja pajar urang ulah rek aral subahan margi pasini baheula pangharapan diganti hujan cimata dupanutan teng taingan anjeun geus ikhlas ninggalkeun jati nu kasilih junti kembang ros kayas nu jadi panglipur ati Siti Armila Kula dalam ibu. rongokaken ibu harapan ngomong karo awak. Durung gandurung sira gawe seneng karo wong tua. Durung gandurung sira mulang terima lawan ibu. Tapi sira wis nyiksa lawan perasaan ibu. Sing dimaksud sampean kepripun ibu? Siti Armila banget orang mengerti ibu. Singalon Gusti Ratu. wis conduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa Armila ngomong pamit karo ibu arep ning Taman Keputren. Tapi ternyata apa? Digoleti ning Taman Keputren laka. Anane ning kene lagi apa? Ibu, pangapunten sedurunge Siti Armila. Aja salah sangkalan, salah praduga ibu. Siti Armila kelawan Kakang Pangeran Muhammad, Kakang Muhammad Arif cuma sekedar jalan-jalan ibu. Jalan-jalan.
Sareng bos komgen dewe kang ngormati. Sekian Siti Armila rongokaken omongane ibu. Siti Armila wis beli susah baturan karo Pangeran Muhammad atawa Muhammad Arif. Sing emut Gusti Ratu. Maksudnya ibu? Beli kudu ngomong ibu alasannya apa. Sing penting lamun sira nurut karo wong tua. Turut tanah ucapan ibu aja bergaul karo bocah loro kuwen. Gusti Ratu. Ditahan dikit emosi Gusti Ratu. Aja kegawaning nafsu sampean ku Gusti. Jan nutup ge mara nafsu sing mantak kadukung. Ragane mah sing ketentuan. Kalih. Rayi, Ibu. Dudu bae dirine Siti Armila nglawan atau orang nurut kelawan sampean ibu. Tapi kula takon salah kelawan ibu. Apa salahnya Kakang Pangeran Muhammad, Bu? Sehingga sampean pengen misahaken kula kelawan Pangeran Muhammad. Tulung jelasaken ibu. Dudu urusan sira. Sekarang ibu pengen ngomong kelawan Pangeran Muhammad. Tangi pa kayo. Kula dalam Gusti Ratu. Sareng Kang Ajis si Raja gaule keding Kang Ajis. Bos komgen sing ngormati. Pangeran Muhammad Kula atawa Muhammad Arif. Rongokaken kupinge sing ambak. Mulai dina kieu jam kieu putusaken hubungan kelawan Siti Armila. Gusti Ratu. Sing emut Gusti Ratu. Astagfirullahaladzim. Napa sampeyan tega ngucap sing kaya konon Gusti Ratu? Salah dosa apa kula Muhammad kelawan sampeyan Gusti Ratu? Takon salah. Takon dosa sira. Sing betilan ngati-ati. Sing awas tindak lakune. Lamun sira pengen takon salah lan dosa. Pertama, singaran wong perjodohan atau wong rumah tangga kuduk dideleng babat bebet lan bobote. Dudu pantare Siti Armila kongkon kawin karo sira. Gusti. Sing emut Gusti. Mikir coba belajar mawas diri sira. Ibu. Aja, Bu. Menang. Takdir bisa dipungkir. Kadar bisa dipungkar. Gusti Ratu. Toli apa sih kanggo kadiran? Hah? Gusti. Apa sih jadi kebanggaan sira? sing emut. Ibu, Kula lagi ngrasakaken artine tanglet kesalahan kula kelawan sampeyan Gusti Ratu. Nangapa ning sajroning hubungan kula kelawan Siti Armila? Artine langkah restu kelawan sampeyan Gusti Ratu. Rongokaken Pangeran Muhammad. Rongokaken sing sebener-bener mungkin. Ucapane isun ratu rambut kas. Bos kompen sing hormati. Lamun sira pengen weruh. Apa masalah isun orang nyetujui hubungan sira kelawan Siti Armila? Bokat pengen dibuka kih mangke
kenen ceritane. Ku nembe tepang, ku nembe manggih, sareng manis imutang saero pinang ku hoyong tepang duh aduh saha namina salira kagungan saga kasepte kabina bina aduh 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 saha Raye Kula Kang Mas. bakal dipikir-pikir remeng-remeng bakal mendung bakal udan, meneng-meneng mikirin nasib badan rasa ketuhun gara-gara si kakang garwai pirang-pirang akeh sing disakiti akeh sing dilelara. rampe sama ni kedokan waktu dalam pengasahan cuman keuntungan si kakang Rai selawasan anjung nalendra ngereh kabanda sapon ing tataran Pasundan Pajajaran si kakang oleh gelar telung perkara Apa diantaranya kula Kang? nalika masih nonoman julukane pamanah rasa hari manah iku ati nggih hari rasa iku rasa rumangsa
kelawan ati kang paling dalam doni rangsa rumasa. Bos komben, bos komben, bos komben, maka ngormati. Nomor loro Jaya Dewata. Ari Jaya iku langgeng rai. Ari Dewata iku sesembahane wong-wong Hindu lan Buddha. Raja kang peruh wibawa, raja kang dari sesembahan tataran wilayah Pasundan. Kang nomor telu Siliwangi. Ari siliku sili asa sili asuh wangi mampu sumerbak wangine si kakang dadi raja ning Pajajaran. Sili asa lan sili asih. Priwen Rai. Kang Mas Prabu Jaya Dewata. Soal Diwayu rambut kasih beli lagi tegetun nih Kang Mas. Mungkin wis takdire kehidupannya rambut kasih kudu nglakoni urip wayuan. Tapi sing tek jaluk kelawan rambut kasih sampean kedah sing adil Kang Mas. Adil ning waktu lan gilirane Kang Mas. Banyu matane kumacakan ngelimbang-limbang kaya nangis ning jero bati. Sabar Rai. Garwa si kakang pirang-pirang aja sampai kaya wangsalane sinden ombak banyu ombak sirotol. Wong duwe wayu rebutan teh botol. Reh ning si kakang iki inget kelawan garwa isun sumbang keranjang Rai. Si kakang arep pamit Rai. Kang Mas. Bos komben adoni kang ajise keding. Seki kula pohon Kang Mas. Sisihaken waktune sampean setitik kanggo kula Kang Mas. Delengan putri sampean Siti Armila. Kira anak lagi sakit Kang Mas awake panas. Sebagai bocah watuk baik Kang Mas tulung Kang Mas. Sabar Rai. Sumbang keranjang pada baik garwa si kakang Rai. Kaya nangis ning jero batin kaya tegal maning pikiran maning pikiran. Jaga Rai. Kang Mas tulung Kang Mas. Antara dingin sih Armila Kang Mas. Subang keranjang Kanggo berobat si kakang tapi Rai. banyu Kang Mas anteren sedelat. Subang keranjang nungguni si kakang perlu ketimbang anak Rai. Kula ngerti Kang Mas. Tekanin tabib Rai ditambani. Tolong Kang Mas. Kang Mas. Bukan sampean beli sayang karo rambut kasih. Tolong pahin perhatian karo Siti Armila Kang Mas. Pada baik subang keranjang karo si kakang perlu ditemoni Rai. Selamat tinggal Rai. Kang Mas. Kang Mas. Ko,
mangkonon ceritane. Kula demen Gusti Ratu kelawan Siti Armila Gusti. Siti Armila, Kula ibu. sira maksa pengen kelakon karo Pangeran Muhammad. Ampura ibu. Kula ora sanggup bisa kelawan Kakang Pangeran Muhammad. Maksa Siti Armila ibu. Sira beli nurut ucapane ibu. Ampun ibu. Dadi weruh Siti Armila. Nyen anak orang nurut ning wong tua bisa diarani anak kang durhaka. Daripada ibu kongkon ngrestoni sira kelawan Pangeran Muhammad. Sunyane ning ati, hilang harta benda seisine ananing alam dunya. Sabar Jun. Mungkin wis gulitan takdir. Kudune mengkenen. Aja ditangisi, aja digetun. Asa demening sejroning hati Armila. Takdir bisa dipungkiri, kadar bisa gambarane wong urip ning alam dunya. Lir umpama wayang sing lagi cerita, ora daya lan upaya, ora daya lan upaya. La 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 la. Ora daya lan upaya terserah ki dalam sing duwe kuasa. Pancen manusia ning alam dunya semono wis aneke, semono wis senenge. Omahe mewah hartane akeh, sandang pangan langka kurangi. Sandang pangan langka kurangi nanging langka tentrem-tentreme. Nanging langka tentreme. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ger. Waalaikumsalam. Sabangan ramamu Katut Muhammad Arif